Ayo adik Gelsa. Ya. Kiandro. Wadon aprotik padha sing ati-ati. Jaluk pangapura hang gedhe lawan sedulur kang ana ning Wonosari. Nawi ana salah lan lupute ya Tik. Jaluk pangapura hang gedhe. Mula dinane kayuh padha nindakake kewajiban paring panglipur malang sagunging para kawulawadyan. Apro. Ayo Dek Gelsa. Yo, ya protekation. Padha sing ati-ati yo Tik. Goyang sithik, jos. Hae. Hae. Hae, ya. Hae. Hae. Hae, ya. Yo. Kae wadon ana rawuhan saka panjenengane bapak sapa kowe Tik? Hei. Yo. Oh. Yo. Aja tole-tole Dek Gelsa. Wadon parani maning sing durung. Wadon saiki kono padha paring panglipur marang sedulur sing ana ing Wonosari kene. Kono padha diminangani pamundhutane Bapak Ibu sing rawuh dinane iki, utamane Bapak Ibu utawa pemuda-pemudi panitia penyelenggara. Kono, Nduk. Diaturi, Nduk. Heeh. Kuwi Pak iki mau nyuwun apa? Kuwi Mas Bintoro Tever luga rawuh. Nggih. Saderengipun kula aturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng sonten nggih Bapak Ibu, adik-adik Mas-mas, sugeng pinanggihan kalian seni janger jare padahal. Eleng-eleng janger waduh. Mak sugeng piningit. Nggih, sugeng pinanggihan kalian seni jaranan campur sari Satrio Piningit ingkang mijil saking Kali Baru Manis nggih.
Monggo mas-mas panitia, ibu-ibunya, mbak-mbaknya ingkang badhe request lagu nggih. Monggo ownernya Citra Audio Production. Nah kuwi Nggih Mas Hendri niku kalih Mbak sinten niku namine nggih? Kesupen kula Padalang. kuwi ditimbali kabeh. Ono R3 Audio. Nggih R3. Ono Leman Audio. Nggih Pak Leman. Ruli Audio. Pak Ruli. Mansur Audio. Sakno lho anakku ki lho ning ngarep. Gotari Audio. Ngene sing bingung malah aku, Nduk. Pripun Pak Dalang? Putuku kuwi mau takon, Tanglet pripun? Pak aku sesuk tukokno hoson horeg. Oh nggih. Tumbas teng Mas Citra niku mawon, Pun. Heeh. Monggo Mas. Apa, Nduk? Senduk anu, Nduk. Dalem. Tak rungokno wit mau ki lagu Banyuwangi, saiki berkesno lagu Madura. Oh lagu Madura Pak Dalang. Kawula ning Wonosari kene mayoritas. Oh nggih Pak Dalang. Nggih. Lagu apa, Nduk? Salam kerong mawon nggih Pak Dalang. Salam kerong. Lek pepeh kalompang wis aku koyo kurang piye ngono lho Pak Dalang. Salam kerong. Ai. Jember. Welek. Oh ya marine ya. Sik, salam kerong ya gebayi tretan Benosari. Beno-beno Wonosari? Oh Wonosari. Duh angin. Aduh, maceknya mana, Dek? Panas Pak Dalang. Depaki. Yo yo. Salam kerong. Kerong kasapa, Dek? Jelah. Nang dulur Wonosari ki lho Pak Dalang. Heeh. Bene mrene gawe tuku es ngono lah. Dari bulan salam dek Ramator epu jugende tretan sateje. Yo. Du angin depaki salam kerong dari bulan salam dek Ramatorep Yo. Iya. Juken Yo, yo. Alese paling ngode kalong mani. Asik. Ayo Gelsa goyangane, Nduk. Genduk Lisa, campuri salawat ya, Nduk. Ayo Mas Ferdi. Ya Nabi sallu alaih sholawatullahi alaih. Ya Nabi sallu alaih sholawatullahi alaih. Wa yanalul barokat kullu man sallu alaih. Ate kerong tero apa kia de ajunan Gusti Nabi semolje along polong nyaris safaata majelis kanto sepenuh barokah mantere ako umata along polong pagi eso warga sallu ala Nabi Muhammad yo hey hey ah hey ah hey ah hey ah hey
Yo. Yo. Yo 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 ya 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 ya. Luar biasa salam korong dari keluarga besar Satrio Piringit buat Wonosari tentunya. Gendek anakku sing paling cantik adik Gelsa. Arep nyanyi apa ndek? Nyanyi apa? Balonku jare. Wah iki artis kecil nih. Gulu pedot. Gulu pedot dok. Boleh kasih tepuk tangannya Bapak Ibu yang meriah yo. Gulu pedot. Iki calon dadi gandrung horek iki dok. Ayo gulu pedot dek. Iyo enggak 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 enggak. Yo, yo boleh kasih tepuk tangannya Bapak Ibu yo. Monggo Mas Bintoro. Ayo sanguin kompai ya Pak. Terus, iki sang Raja Sawer juga hadir. Hei, oh ya, yo boleh kasih tepuk tangannya yang meriah yo. Yo, yo, ya. Ayo, ini salah satu ownernya New Citra Audio. Yo, mana pemudanya Wonosari yo? Usa, iyo, amin, alhamdulillah. Langsung melu joget Bu. Oh ya, iyo, yo. Hey. Oh, luar biasa nggih. Nah, kono duitnya dilebokno dhisik ning anu. Oh ya beneh bocah iki. Jare, mah tukang kendangi diwenehi 10.000 jare.
Heeh, wis kono dilebokno singitno. Nduk, engko lek dijaluk bapake aja dimenehke ya, Nduk. Aku ki mau napa mundhitan apa, Nduk? Teko Mas Heri. Mas Heri. Welek. Mas Heri nyuwun apa kuwi mau? Nyuwun welek. Welek. Mas Heri rene, Mas. Aku gak gedok lek kon rono. Sing jenenge Mas Heri ki ndi? Lho. Ya kon maju no. Ayo. Ayo ndang rene. Ayo, Nduk, langsung akan, Nduk. Sing kira ana welek kadung sing ana genine sing kira ana welek kadung Biyo, aduh-aduh saka kali baru do teko iki. Nah, iki Mas Heri, terima kasih Pak Riyad nggih. Lho kok malah dirampok? Sik. Ayo kene Tambahi. sing dhuwur, sing dhuwur. Tambahi. Sing dhuwur diwenehi sing dhuwur. Nah, yo. Kuwi kan siji tukang kendange, tukang kendange, tukang kendange. Tukang kendange, tukang kendange. Nah. Sing dhuwur Oh, kene alhamdulillah. durung. Nah, ngono sing adil karo kancane. Ditungak-tungake kae Mas Heri, muga genti Amin. gedhe gantine. Loh, balik meneh wong. Ayo lho sing Oh, langsung. kowe iki nyanyi yo. Diwene dhuwit aku malah bingung. Aja memengan wawa Rika alang-alang malah Yo. Ya, hey. Aja kelit perkara Ya, terima kasih Mas Heri. Heeh. tak apa. Kowe kok pinangkanono Mas Heri kae njaluk lagu apa? Tuas dadi ancur urip rika ngono rasa Biji Lemon Audio. Emanan temenan Awas wadon enak-enak no ya, Tik. kena sing kelamyan gampang kata Asik. lolong Ruli Audio. ora mareku Spesial performance audio. kanyang pianyu Ya, hey. adem Ya, hey. rasa ati ayem enak turu tentrem umyah DJ Ari Audio Production. Iyo, iyo, iyo. Lo, usa. Ayo mana pemudanya Wonosari, yo kita ugi bareng, kita joget bareng. Ya, he, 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 Sing he, kira he, ana he. welek kadung sing ana wong abang-abang aja memengan wawa rika alang-alang wawa Asik. Ayo Pak Dimas. Wah, seijol. He, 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 he. Lo, osa. Tuas melonyot, tuas dadi hancur, urip riko. Ya. Itu tadi satu tebak cantik buat Mas Heri. Terima kasih. Mas Heri jaluk lagu apa meneh Mas Heri? Mas Heri, Kae paranon jaluk lagu apa kuwi? Merkes atai. Merekes ati. Indo apa ora? Ayo merekes ati le. Woi,
ya protek wadon jarapan merkesati aranono ya teh. Iyo, Spesial Mas Heri. Sugeng rawuh Mbak Vivi. tetap bersama New Citra Audio Sound System. Sik, ambekan. Sepiro Mas? Omonge welas. Kula kudu kediki wadon. Sese ono watese. Omongin nono watese. Ayo Mas Heri. Biaren semayane. Urip bareng mati semayane. Buru Enak-enak nawation yo. Kario mane. Omongane kario Pak Ella. mane. Di Pak Ella. Pak Ella, ayo kene maju kene. Yo. Riko lopot ring jalan. Yuk. Awas tarik suara wadon. Anget. Enak-enak ayo teh. Sekabeh akhire musnah. Iyo. Welas isin saikine uga seno. Karina longso anak isun. Monggo Pak Ella. Monggo Mas Bintoro. Mas Bintoro Travel nggih. Siap mengantarkan perjalanan Anda. Mungkin Bapak Ibu ingin melanjutkan perjalanan ke Pulau Dewata, dari Kalibaru Pulau Dewata atau sebaliknya dari Dewata Kalibaru. Bintoro Travel siap mengantarkan Anda. Rasane ati nyololop ring wong. Satrio piningit lo iki. Iyo. Citra Audio. Go. Hey. Yo. Hey. Yo, protek wadon jalan 100 teh. Kuyat rasa kakek. Ayo monggo Pak Ella. Ketike Woi. Oh. petangane Rika Woi. Oh. rendi ati. Masalah usah. Yo, boleh kasih tepuk tangannya Bapak Ibu yo. Yati engen. Monggo Pak Opik. Pak Opik monggo. Hai bos. Hei. Yo. Rika Yo. nyolek mata mereka sati. Enteke tangis pianyu moto kari asate. Lale lalo. Arep wadon Hey. ison Hey. bengong. Yo. Wadon yang sopan. Masalah. Ayo Pak Ella. Geles
Oh, oh, ha, hey. Periye ati tatu krono lek lupute janji. Yo, Citra Audio. Apa, Nduk? Pungkasan. Nggih, Kuwi salin adate nggih. Salin adate. Heeh, sing terakhir iki, Nduk ya. Nggih, pungkasan langsung Pungkasan. wangsul niki Pak Dalang. Ya, ayo, Nduk. Yo. Ya, ya, Saiki riko wis salin adate. Ayo tek. Perkara sepele riko gawe gedhe. Angger patu ngomongaken pisahe. Kira-kira apa wis ana gantine. Kapan pancen wis ana gantine. Hansun jaluk kelembi carane. Wah, kelenthi carane wadon. Perlu ngeloro ati, ati nison tatu repot uliye nambyani. Awas wadon. Abote wadon ayo tarik suara yo tek. Saumpama kelakon pegiatan rikolan isun tetep sedulurian timbyangane ngerusak pikiran. Awas wadon. Yo. Ayo Nduk balik ning Banyuwangi perahu layar le. Yo, ayo muter Nduk mubeng. Yo